momen seneng pasangan mantenan ya yu Yusroful Holili Wolikur tahun Barek Lulu Lailatul Mahmudah Rolikur tahun Kudu dilewati ambek nyabrangi milh lahar Gunung Semeru nang Kaliglidek Desa Sidomulyo Kecamatan Pronojiwo Lumajang Pasangan manten sak rombongan iku kudu jeguri Kaliglidek terus nyabrang Banyu lahar adem Gunung Semeru sing adae sampai luweh teko seket meter. Poya iku kepeksa dilakoni gawe marani omahe manten lanang, polai tertek siningbono Kabupaten Lumajang bareng Malang Pedot. Gara-gara diterak banjir lahar Gunung Semeru. Sak pasang wong manten iku ngaku deg-degan pas nglewati lahar Gunung Semeru iki. Tapi, belani momen sakral mantenane, wong loro manten lanang wedok iku kepeksa nglewati banyu lahar. Mantan lanang iku asale teko desa Sumber Urip Kecamatan Pronojiwo Lumajang, sauntara sing wedok asale teko Kecamatan Gondang Legi Kabupaten Malang. Pasangan mantan iki dipisahno ambek tretek lidik sing klebu tretek sing nyambungno loro kabupaten, yaiku Lumajang, Barek Malang. Yongki Nugroho, JTV.